Ana ing jaman biyen wonten setunggaling pangeran kang duweni jeneng Raden Bandung Bondowoso, putra saking Raja Pengging Prabu Damarmaya. Kejaba Pengging ana sawijining kraton sing jenenge Prambanan. Rakyate Prambanan iku ayem trenteng kang dipimpin karo Prabu Boko. Prabu Boko nduweni patih kanthi asma Patih Kupala. Sakliyane kuwi, Prabu Boko yo duwe putri sing ayu banget sing jenenge Rara Jonggrang. Sawijining dina, Prabu Boko duwe kepinginan ngambakake wilayah kraton kanthi nyerang kraton Pengging. Ya, Prabu. Aku duwe kepinginan ngambakake wilayah kraton. Lo nggih duweni pikiran ngoten iku, Prabu. Nek ngono, pikirno kepriye carane ngambakake wilayah kekuasaane ya dhewe. Kepriye yen dhewe nyerang kerajaan Pengging? Yo, lek kuwi dhewe mesti menang, amarga pasukane dhewe luwih kuat. Banjur Prabu Boko nglumpukake prajurit kanggo nyerang kraton Pengging. Perang gedhe banjur kedaden. Korban jiwa lan bondo tansah katon ana ing kraton Pengging uga kraton Boko. Kanggo ngurangi rakyate sing mati, Prabu Damarmaya perang musuh Prabu Boko. Sawise teka ning kraton, Prabu Damarmaya crita marang Bandung yen kratone wis kalah ning tangane Prabu Boko. Bandung ora trima. Banjur dheweke gawe rencana kanggo ngalahake Prabu Boko. Sesuke Bandung lan prajurit nyamar dadi penunggu kraton Prambanan digawa menyang alas kanggo goleki kelemahane Prabu Boko. Ayo training. Saya manusia. Kenapa aku mau training? Oh, pilih mati apa nyauri pitakon? Ora milih, aku ora bakal nyauri pitakonanku. Apa kok mati Prabu Boko? Mau wae apa yen aku mau pitakon? Awakmu takok. Yo, Tak weneh sak karep. Bandung Bondowoso lan prajurit balik menyang kraton. Sisuke Bandung Bondowoso lan prajurit budal menyang kraton Pengging. Nanging teko tengah dalan, Bandung Bondowoso kepethuk Prabu Boko. Bandung langsung ngejak gelut Prabu Boko. Prabu Boko. Kenapa, Bandung? Aku ora trimo kowe ngalah ning kerajaan. Yo, kayak jaluk ngono. Ora enak sing iso ngalahne aku ning ngene. Tak trimo tantanganmu, Prabu. yo wis. Tak duduhi kelemahane Prabu Boko. Kelemahane Prabu Boko ana ing daya mana? Bandung mulih kanthi rasa seneng amarga bisa ngalahake Prabu Boko. Meruhi ngono, Patih Kupala banjur wadul marang Rara Jonggrang yen bapake mati. Nyon sewu putri. Ngapunten, Prabu Boko sampun sedo. Napa sing mateni bapakku? Bandung Bondowoso saking kerajaan Pengging. Ing sawijine dina, Bandung Bondowoso dugi menyang kraton. Saperlu nemoni Patih Kupala gaweke nemoni Rara Jonggrang. Amarga ayune Rara Jonggrang, Raden Bandung Bondowoso langsung katresnan marang piyambake. Patih Kupala. Ini jangan Apa kowe? Apa bener gue Rara Jonggrang? Aku Bandung. Kenapa kowe? Tak perlu goleki Patih. Patih?
Loh, Bandung? Ojo lali. Aku wis ngalah nih Prabu Boko. Saiki bisa. Janji apa, Pak? Ngapunten Putri. Saderengipun peperangan Bandung kalih Prabu. Bandung kalih Prabu duweni janji. Yen Bandung menang perang bakal oleh Putri. Apa? Ing sawijining dina, Bandung Bondowoso teka menyang keraton Prambanan. Kenapa, Pak? Aku ora iso ngabisani. Aku tresno marang sira. Dadi permaisuri. Yen pancen kowe tresno sira, ana syarat sing kudu lakoni. Apa kuwi? Gawe nafsu. Yen kuwi kekarepan tak lakoni padha karo penjalukmu Roro Jonggrang. Bandung langsung budal gawe sumur. Sakwise sumur dadi, Bandung banjur mara ning kraton kanggo nemoni Roro Jonggrang. Roro Jonggrang banjur kaget amarga Bandung bisa gawe sumur padha kekarepane. Nyuwun sewu Putri, menika panjenengan dipadosi kalih Bandung Bondowoso. Kenapa Bandung Bondowoso menika? Boten kertas Putri. Ya wis, kanggo nemu Putri. Nggih. Raden, Kenapa ya? monggo sampun ibu kalih khususnya kalih kula. Ngene Putri, aku segene sumur padha karo kekarepan. Ana ngendi sing kita? Ning alas sedek keraton. Ana aku pengen ngerti. Yen Sri Rampe ngerti, ayo melu aku ning alas Putri. Ya wis. Sadurunge Roro menyang alas karo Bandung, Roro ngrencanakake jebakan kanggo Bandung. Roro nyelok Patih Kupala supaya melu dheweke. Roro lan Patih ngrencanakake yen Bandung arep dikubur ning jero sumur. Bandung lan Roro budal menyang alas kanggo ndelok sumber gaweyane Bandung Bondowoso. Roro lan Bandung akhirnya teka. Roro ngrencanakake yen cincine arep diceplokke menyang sumur. Rencanane kuwi akhirnya berhasil. Cincin sing digawe Roro Jonggrang ceblok menyang sumur lan Roro ngekon Bandung njupuk cincine kuwi. Ya iki sumur. Sakwise Bandung nyemplung, Roro nyelok Patih kon cepet-cepet ngubur Bandung gawe watu. Sakwise ngerti sumur bek watu, Patih lan Roro banjur balik menyang kerajaan. Roro Jonggrang marem, dikira Bandung wis mati lan ndak bakal maneh. Amarga kesaktiane, Bandung isih urip lan sesuke Bandung ning kerajaan karo nesu-nesu goleki Roro Jonggrang. Roro Jonggrang, metu Roro Jonggrang. Dayang ing kraton banjur mlayu lan wedi amarga enek Bandung Bondowoso teka ning kerajaan karo bengok-bengok goleki Roro Jonggrang. Banjur Dayang langsung mlebu ning jero kraton lan ngomongi Roro Jonggrang lek digoleki Bandung Bondowoso. Kenapa Bandung Bondowoso sampai boten kertas Putri? Ya wis. Roro Jonggrang, metu Roro Jonggrang. Ana apa to, Kang? Alah, ora usah kakek ngomong. Kowe to sing ngubur aku, sengaja ben aku mati to. Panjenengan niku nak ngomong apa to, Kang Mas? Kula niki wonten urusan. Gara-gara sawangane Roro Jonggrang, Bandung Bondowoso akhirnya pasrah karo eseme Roro Jonggrang. Roro Jonggrang marem merga rencanane berhasil. Roro Jonggrang akhirnya menehi syarat sing keloro, yaiku Bandung Bondowoso kudu ngaweke 1000 candhi sungi. Napa Putri?
Ono syarat keloro sing kudu kok lakoni. Apa iku? Gawekno aku 1000 candi kanthi wektu sewengi. Yen kuwi berhasil, kowe kudu siap dadi permaisuriku, Putri. Nggih ta, Mas. Roro wedi lek Bandung iso gawe 1000 candi kanthi wektu sewengi. Dheweke gawe rencana maneh supaya Bandung ora iso gawe 1000 candi. Roro njaluk tulung dayang-dayange supaya metuk lesung ben pitik-pitik padha rame. Dayang. Nggih Putri, wonten apa? Sesuk-esuk utusan para rakyat kanggo nutuk lesung saurunge rengenge itu. Apa-apa kok ngoten iku Putri? Wis ra usah kakek takon. Ndang ngakonono apa sing tak omongi. Rakyat. Sopo to, Kak? Boh, wong ra genah wis balik ayo. Wonten apa, Dayang? Ngene rakyat, aku dipun utus Putri ngomongi rakyat yen kon nutuk lesung sadurunge srengenge jebul lan sadurunge pitik jago kluruk. Nggih. Ya wis, dilaksanakake saiki. Nggih, kula laksanakaken perintah Putri. Ya wis. Wong. Enten apa? Diutus Putri nutuk lesung sadurunge srengenge metu. Oh iya. Teko tengah wengi, Roro Jonggrang bingung amarga candine wis arep dadi. Langsung Roro Jonggrang nyeluk para dayang-dayang kan ngebong suket ben para jin sing ngewangi Bandung Bondowoso ngira lek wis isuk. Lan para dayang dikongkon nutuk lesung sing banter sampai pitik padha kluruk. Banjur para jin kuwi mlayu lan ora nerusne candine. Para jinku, metu. Para jinku, ewangono aku gawe candi sewengi iki. Dan cepat, totale. Aduh, jenku ilang. Candiku kurang siji. Piye iki? Wong Mas. Tak delok-delok kok candi iki kurang siji. Roro, yen sliramu ra demen karo aku, aja ngene carane. Ben candine dadi 1000. Kowe tak dadekne candi. Ampun to, Mas. Roro Jonggrang akhirnya dadi candi ke-1000. Provide love and overlook, then appreciate. You see, reciprocate. Sampai begini banggan. Shape my who's waist. Soften my in with grace. I touch your soul when you hear me say, boy, let me be your woman. Let me be your woman. Nggih, Prabu. Aku duwe kepinginan. Aiming for the stars against the sky. When we are together, we are bright. We've been waiting for this moment to come. Dia anak hilang ya, guys. Itu di situ. Eyes open wide and the world is
We are the sound of a beautiful chorus. Iya, lek video wingo.